Seniman seniwati manunggal budaya seni nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati. Seni sejati seni kanggo panglipur ati seni sandiwara rama seni dipun pimpin dumateng Den Anom Nurwali mangku jagat alamate saking Samakombeng Blok Tirta Mulya Kecamatan Bongas Kabupaten Indramayu sampeyan sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sedaya sami kumpul lalampang seriosan dalupun niki dalupun niki seni warisan sing para wali dungu warisan sing nenek moyang kang wajib dihati-hati ingka wajib dipusti seni mung seni turunan sampai kapan beli bakal hilang sampai kapan beli bakal sirna ayo pada bebarengan genjlong golong seguyunan genjlong golong sebebaturan silih asa silih asi silih asulan sesamane yen berat sama dipikul yen ringan sama di sapa sunitipaken diri ning sapa sunyang sangaken raga batin jerit jaluk tulung nanging langkah sing nulungi telan temennya pisan kala ketemu ning dalan disapa sampeane malam lengos buang rai bakawis kaya mengkene narep jaluk tulung ning sapa arep jaluk sambat ning sapa obat jambe
sambatening den anom nurwali mangku jagat sing duwe rama seni Dalan. Untuk papai teguh mamai teguh bos PMY sareng mamaku Haji Aang Suyaya mamaku Haji Aang Suyaya minangkane kuwune wong prigi mulya Oh, kanggo dalan. tim karaweke keding sing duwe APS Pro Oh, dalan pape teguh. dalan aduh matur kesuwun Ya. ketua ku si Eman payah ya papai teguh mamai teguh matur kesuwun sing sering sareng bos ACP keding durung ki bos Asep mah durung Oh, Asep. minangkane bos PM ya dewek papai teguh mamai teguh bos Rama Seni sesampune matur kesuwun Oh, tiba sing sering kayak sareng tim karaweke keding sing duwe APS Production sing duwe gambar bening eman sayang wong seduluran nok rani nok emut sareng nok oktane keding sareng bundayanane keding mamae derir sareng mamae apise keding sareng ayahe gilange keding sareng ujang ilham sing duwe operator badeg aja badeg-badeg si ujang ilham Gambang Wismudi enak loh minangkane sing duwe APS Production sing lagi kerja sama bareng sandiwara Rama Seni enak anak kopi nih. kanggo Mas Rizky ne keding Mas Rizky Bima minangkane mantan majikan Panca Indra dalan Mas Rizky Bima Mas Rizky kuku mantan majikan Panca Indra Mas Rizky matur kesuwun sangat kanggo Mas Rizky mamaku mah durung dongol-dongol kini ya sing awitawan Sabar lagi langkah ngurupaken. melas-melas temen si mamaku ku ya Lagi ngurupaken mi. aja turupi maning ngungkul gaur apa Ngurupi apa sih? Hari kunci. Sendal yang tuker. Mas Rizky Bima sarang sing duwe operator badege keding nok rani nok emu ujang ilham sing duwe operator badeg mamaku Aji Aang Suyaya gubuk dhuwur tengah sawah wong demen pengen kelakon wong demen pengen ketunggon alon-alon kaliwaton bagen alon asal kelakon kang kajiras madi sedulur saking tugu wong sing paling eman dewek kang kajiras madi sedulur saking tugu sampun lali ning kulanin tim karwek nok rani dewek nok emut sareng nok oktane keding bundayana mama deril mama Hafiz ayahe gilang ujang ilham sing duwe operator badeg sing dijaluk sampun lagi papai teguh mamai teguh kang Nurwali mangku bumi sing duwe Rama Seni aduh ala iya sing paling iman